Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gobong. Halo pemirsa, selamat beraktivitas. Pemirsa, berambangku habis alias bawang merahku habis guys. Ya, mejane dapur sak sederhana, muga-muga sok duwe rezeki tuku sing luwih apik. Sing kena ditotoni ya pemirsa, ben iso sing rapi sing anu. Ya iki manasi motor dulu mau belanja, rambutku jane wis rewel jaluk dipotong. Karepku nek Mas Antemula lan ndiknane iki ndelaku head iki nek potong kuwi iki piye yo? Aku dadi ribet kabeh, gak nyaman, ambune gak enak, kelenjar keringat meningkat. Nek potong ki ribet. Dadi pengenku nek pas gak wet. Muga nek masa normal aku iso potong bisa. Aku wis pengen potong. Terus tak jeda wis gak smoothing, gak toning untuk beberapa tahun ben rambut iki sehat tanpa bahan kimia sementara waktu ngono pemirsa. Wis 3 tahun wis 2 tahunan aku gak smoothing, gak toning. Iki aku smoothing toning ora perkara wis gawe YouTube lho pemirsa. Sebelum aku kenal Mas Santo, sebelum saya buat YouTube aku biasa foto, wis biasa toning, smoothing nang salon, wis biasa yo. Soalnya nyenengno awak lah guys yo. Aku riwet buat sendiri-sendiri itu hak pribadi masing-masing. Ternyata tak jeda ben rambut iki ana santene ngono lho. Ben gak mambu kimia ngono, ben rodok santai. Wis guys, kita belanja dulu. Habis semua ini belanjaan. Arep berangkat dulu, motor tak panasi biar gak gampang rusak. Dipanasi dulu kayak wong ki nek apa-apa olahraga sik, perenggangan sik ben gak apa-apa, ben gak keram guys. Yes, ayo kita berangkat. Mumpung masih 6:30. Setunggal aja mbak. Apa? Lombok campur seperempat tuh. Ini jengkolnya berapa ini jengkolnya? Jengkol. Kosek ah. Berambangnya seperempat. Campur putih. Iya. Campur apa? Abang, maksudnya lomboknya campur abang. 10 yang ini ya. Itu setengah anak bang ya. Sope. Ustaz diem sih. Berambangnya seperempat. Diem. Apa nih? Tempe. Tempe di? Nggih. Kira sampai 3.000 ngono. Bawang bombay 1. Dalam. Badannya tunggal. Ada apa nih? Sop. Tahu ya? Nggih. Tempat jajan ya, Bang. Kucing Mbak Anggun nang omahku Mbak Dek bengi. Iya. Rekam ya? Nggih. Kok ono panas ya. Kukis guys. Itu kejeroan nang pasar. Rata kontan ya ora telepon kontan tuku jeroan ku dilore pemirsa malah. Pemirsa sudah belanja semang beli kukis. Mam Dek. Kukis semang anak guys. Kukis semang
isi 6 ya. Apa guys ini untuk jajanan anakku pemirsa. Nah, gini bocah yo, nanti yo. Nanti jajan, mau susu balur, ama tuku balur nambah tampi guys. Wis sing kucingi anake mbae, kuwi sing rabine kucingku pemirsa sing mati perkorone dikira iki tikus ternyata wis ana obate. Mangan tikus sing dikai obat tikus, guys. Biasanya sing duwe sawah iki open obat. Ape mateni nganu sakjane, ape mateni tikus, jeneng kucing ki yo sapa, guys ya. Mbon sawah ndi jare Mbak Taukit lek pusing iki lho pemirsa. Mang aku tuku balur, guys. Wah, tak apa balur. Yo tinggal lawah, Mbak. Tak ada nih, guys. Mang terasi. Nah, untuk bandeng aku. Oh, aku ki wong lorong glintir ae tuku ngene kok karek dijangakno bening apa-apa. Iki ngono, guys. Seka-seka goreng-goreng ki nek goreng iwak iki mesti yo prosesnya suwi, jelantah ora iso dienggo meneh. Maksudnya iki nek jelantah aku biasanya 2 kali penggorengan tak enggo, guys. Tak enggo 2 kali penggorengan. Lah nek tipak bekas bandeng apa-apa ki engko terus tak goreng liya kan gak enak dadine. Dadi nek aku wong loro ae tuku bandeng presto tak nggo anu. Anakku tak jangakno bening, ora tak konten koyo ben gak engko jangane iku ae, guys yo. Tempe sak papan ini 5.000 nih tuku aku papanan pemirsa, jadi kayak karek ngiris kes. Aku bawang bombay per berambangan pun tak, guys. Untuk berambang berapa piro mang yo aku lali ya lombok berapa 3.000 campur aku pemirsa. Sop ais kurang anakku seneng sop pemirsa, jadi itu mati urip sop. Aku tuku jeroan yo. Men iki ana sing komen, "Mbak, nek jeroan aja diketokno yo." Piye? Aku saiki selesai lah. Lah piye wong terayo butuhane mau apa tak konten mbak emang pas gak pas tadi apa sumuken wong benekno jilbab aku gak enak tak syuting, guys. Bakule klambi sing pernah tak konten bolak-balik mbak iki lho. Baju lebaran apa sarung bantal mbak ki mang sing nggo mobil box iki lho pemirsa. Iki yo pernah ana sing biyen iki takok aku sih. DM aku. Mbak kok yo bline gak ning jero. Nek jero iki nganu, guys yo, bakule iki pasaran dalam arti nek ning di Jawa kan ana pagi kliwon legi paingpon. Wage ku ganti bakul sarung bantal, spray tok, terus gantinah perdasteran. Ngono. Kadang yo gak dodol, dadi gak mesti nek mbak kuwi kan mesti ngono. Kadang kalau ki aku tuku apa ngono kuwi ketoke sekirane mamang ragu cocok gak ngono terus pas anakku sek turu ora melok Kang, aku jam 6 blonjone, guys yo. Ngono terusan. Wis gawa sik ngono. Mbak kuwi pemirsa. Terus ya kemana apa tak syuting kok ketoke beliau mbak iki pas urung jilbaban, pas lagi sumuken jagungan terus wis gak usah lah. Jare soalnya ada salah siji pemirsa sing mbak jeroane gak usah disyuting ngono. Aku dhewe serba salah. Ya iki pemirsa yo jeroan aku guys. Terus taruh beras sing apik iki yo 14.000 guys gimana. Tapi aku ki gak mesti pemirsa takoki biyen ana si pemirsa mbak beli mbak belanja bulanan aku gak tau bulan-bulanan mbak pokoknya entek-entek ke pasar aku 3 hari sekali kadang 2 hari sekali ngono pemirsa. Ya masih aku dhewean tukuku ya prapatan, lombok prapatan, bawang putih prapatan, bawang merah prapatan. Ada nek pengen ngonten laskar ya tuku nang laskar, atau untuk buah lain nek pengen nang omah ya nang omah. Gawean iki ora ngonten tok, guys yo. Akeh ngurusi omah iku luweh kompleks masalahe yo. Ngono, guys. Iki berasnya apik, guys. Mau suwe ra
anakku sih mbok tukoni nduk. Beras ya. Nempur guys, nempur, ora nempur ora kok mangan opo. Wes, ya wis pitok mau jajal dipanen anakku salah sijine pemirsa ya. Kita dompetku ndi sing tak taruh di tak kamariku ke dapur guys. Oh, HP ku ki ngono pemirsa. Dikunci malah ketok petenge, ora dikunci biar pet. Yo. Sok ben gomko rezeki. Yang penting aku butuhane anakku sik, guys. Perkara butuhan ngoten HP-ne kena iso dienggo HP pribadi dienggo ngono. Lho, rambutku lepek kabeh. Gambangku entek, nek bawangku masih, guys. Oh piye, ibu-ibu nek masak banyak bawang merah atau bawang putih? Kebanyakan nek aku bawang merah guys. Misalnya nyambel ya bawang merah 4 siung. Paling bawang putih 2 siung wis ngono. Winginan iki gak sengaja tak buat guys ya. Tukul. Iya, timunku sudah mulai besar. Timun kacang panjangnya harus tak pindah guys, tak kasih lanjaran. Soalnya kan merambat ya timun daniku. Aku ki akeh gelas, akeh nganu ki eman-eman pembicarane ora tak apa ki. Nek ora tak manfaatno ya tak rasokno, cuma rasok tukang rasokku ki wis suwi guys, gak pemirsa gak ono liwat jono ben gak mumbruk ya tipak teh tipak apa ya tak akoni wong aku tau tuku teh pemirsa sering kadang mau jenenge metu apa-apa kadang apa jenenge nek anakku ki tak tukon susu pemirsa nek teh iki ya ora ya teh iki gak terus tak posoni rateh terus ora jenenge sak seruputan wajar, cuma nek kakean memang gua anak gak apik memang. Tapi nek sekali-kali ora apa-apa lah guys, mesakno jenenge bocah pengen susu lagi ya tak kontrol guys bocah. Belum manusia berlebihan gak apik. Ya wong dewasa lah yo ngono. Sama saja. Cuma aku tak notok gambang bawangku pemirsa. Apa neh yo sing tak simpen. Makasih Mbak Widi. Bisa tangguh nyambel guys, nyambelnya simpel-simpel. Dadi dimanfaatno kayak acar apa berkatane dari Mbak Widi. Nek bahasane wong kene iki layah guys, lebih ke piring tapi bentuk tanah liat ngono, ajang layah. Isehna dua kan berkat ke Mbak Widi kan iseh maneman guys. Tak openi aku ki kerasa kayak tak openi apa meneh cowek. Gone Mbak ka sepi ya Mbak ya trayung niki Mbak, nggonku sepi. Sepi Mbak, trayung nggonku niki Mbak. Niki. Jeruanku tak simpene PS. Aduh, sik. Oh, apa? Pirang-pirang dino iki yo ono. Apa teh? Teh? Patih. Oh, ya wes. Kucing ah. Ki pirang-pirang dino iki ono pesawat terus kok pemirsa. Putrane dinggo latihan, Pak ora roh ya pemirsaku. Kok gak ngerti ya, guys. Ngono latihan apa? Ya Allah pendang potong rambut. Nek Mas Santono omah iki anakku ki gak ribet gegiri ngejak mulai ngono guys. Pengen aku pengen toning. Rambutku pengen tak lereni sik smoothing, ora masalah ora kelas smoothing. Iso ae smoothing pira lah rambutku sak nyumplis ngene. Cuma pengen tak lereni sik ben aku yo pernah konsultasi sih karo salonku kuwi pemirsa. Nek mbok jedor apa-apa Mbak ben tambah anu.
Wis metuane rong ngene pemirsa kakak kelasku pemirsa sini. Ku pas aku duwe konten kok dadi ora tak konten ae. Aku eling jamane angger apa alah kok malah cerita pacaran mbek Mas Santo. Aku salon sik. Biyen guys iki wis anake wis joko guys lurus. Iki mikire blonjo buah sepenting aku sik bener omongnya pemirsa. Sepenting jangan lupa ibadah, blonjone dicukupi sik nek wis cukup lagi riwet pengen sing seneng facial yo facial, krimbat rambut, sing seneng alis yo alisku hak pribadi masing-masing. Sing penting duweke dijeni bojone. Wis kuwi kunci utama, guys. Ngono. Ora perlu gagas omongane sing ora penting. Aku iki salate jujur kok nang kene. Oh iya pemirsa, aku golek iki lho. Pemang sing anu Lombok. Kuwi. Terus ketok iki guys. Lho, bojoku. Jare ape nyempret tuku Gramaxon. Aku ki wedi pemirsa. Apa jenenge ape tak sempret iku dosisnya piye. Apa ngongkon wong Mas Santo ape muleh. Wingi aku wis ape budhe ngongkon wong ape tuku Gramaxon guys. Takarane piye lah kok ribet tak ngomong. Delala ape ngongkon wong wis kadung tanggung blonjo aku ngono. Nyempet iki aku ora ahline nek kon masak sambelane ampela, sayur lodeh, sayur asem-asem iso guys. Kon nyempet takrane piro? Bariku piye? Aku pemirsa tak tutup dulu, kita lanjut lagi. Terima kasih nonton iki mang kontene belanja nang pasar. Ya aku ibu rumah tangga iki yo. Tak laku kurang. Aku ibu rumah tangga yang ngene iki guys yo. Pengen iki aku ki yo apa jenenge kontenku yo marek-marek konten marek-marek iki yo nganggo prepare segala macem akeh idene yo akeh ngalung ngidul iki yo modal dana yo pemirsa yo nek aku ki yo ngringkas-ringkes wong YouTube yo gek merintis pun guys iso padha karo liyane yo pemirsa iso per bulan amin. Lah aku wis bersyukur pemirsa gek YouTube iku ibu-ibu liyane lho gek iso mergawe nek wis kadung jegur nang omah ngopeni anak iso kecuali di modal dodolan omah. Nang omah ki yo kudu modal nek dodolan. Ya sampe tanggungan akeh, suran akeh. Ya aku apa anane ora tak tutupi ora njaluk dibayar karo pemirsa. Bercanda lho guys aja tegang-tegang. Terima kasih. Semoga hari ini menyenangkan. Ya alhamdulillah pemirsa winginane Mbah Kemi dapat sepeda dari Mbak Anita. Matur nuwun Mbak Anita sing pernah main kamera pemirsa. Buat Mbak Anita rezekinya lancar terus. Bisa membantu Mbah Kemi terus. Alhamdulillah dulu dikasih kulkas, dikasih sepeda. Memang sepeda nih Mbah Kemi seringkah guys yo. Trayo waya entuk rezeki memang alhamdulillah guys. Alhamdulillah. Aku melok seneng pemirsa. Aku melok kudu nang aku kan yo omahku nang Kapuan, ora ngerti. Aku wis dadi konten guys yo terus aku melok seneng aku langsung pas nang konten guys. Jadi alhamdulillah Mbak Kemi entuk rezeki. Aku ya pergane Mbak Kemi iki yo bakul bayem pemirsa. Nuku nang pasar merah nuku setor-setor bayem yang nuku wis jam 1 pagi lho Mbak Kemi kuwi. Alhamdulillah Mbak ini wis mulai berangsur-angsur sehat, tetap semangat berjuang, semangat kanggo keluarga nganggo Devian ya wis terima kasih. Matur nuwun Mbak Anita. Budeku ditumbas ke sepeda yang muga rezekine lancar terus. Mbak Kemi ben tambah semangat oleh kerja ya. Sepuh sik semangat kerja seneng kudu luwih semangat meneh ya. Terus semangat masyaallah tabarakallah. Pokoke aja lali lek kamu sadar kamu sekepna akan bersyukur sing akeh. Terus semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.